Rapi meni sapa kuwi? Mas, ambilin Mas, unjuk-unjuk riyen. Piye? Wah. Kowe ta? Warga sapa nono? Apa? Ah, dandananmu rapine ra omo. Ini ngombe-ngombe sik. Ki ngemil-ngemil sik ki. Nah. Adalae tasah capek-capek dadi wong iki. Ngombe-ngombe sik, nyo. Siap. Ya kowe ya rapi men. Yo no. Adalae. Kene ameh pendonasi kok. Apa donasi? Iya no, karena bencana Sumatera ya kene ya tetep ikut berpartisipasi. Wih, Iya, makasih Kak. sapi. Heeh. Iya. Iki apa iki? Ya, coba Mek donasi to? Iya no, kene yo. Weh. Lah iki wis suket no. Lah iya pendonasi. Eh, Pendonasi bener. aku emang ngarep dandananmu kok ngono. Oh iya genah. Adalae ra peke ora Pak Tani kowe. Yo sapiku kan ya butuh-butuh donasi suketku. Oh, Iya toh. iya. Karo Tak kira iki wedhus-wedhusku. bekas apa piye jebol suket bar nyarit. Partisip sapi yo. Iya toh. Oh, iya. Wis tak makani wedhus-wedhusku sik ya, Be. Oh, iya. Wah, kowe pancen jos tenan kok wong iki lho. Alah, layak no. Kowe iki ya patut didonasi wong ya berkebutuhan khusus kowe kuwi.